Pandhawa niku sing ngomong sinten? Punakawan. Punakawan enten papat. Nggih mboten? Ki Lurah Semar Badranaya lajeng nggih menika Gane Petro papat. Mula dadi Pandhawa 5 sing jenenge Ki Lurah Semar Badranaya niku nek nggone cerita pewayangan lambange ulama. Jadi Semar Badranaya niku akhlake apik, ibadahe ya kempeng. Dadi nek cara dadi pemimpin ngono ya pas digambarake bathuke jembar. Kaya ngono ngono. Bathuke jembar. Mari ngono mripate nggih lambene mesem niku Semar. Tangane sing tengen siji brijine dulit maju pangkat moro ning awake dhewe, sing tangan iki wek masane kiwe nggih. Tangan iki wek Semar niku digambarake kabeh sarwa gedhi. Wetenge gedhi. Pokoke gedhi. Minike yo gedhi. Niki mepu surasa sing apik. Nek golek ilmu niku yen pengen urip jejeg lan teguh, ora kleru dalan. Awake dhewe niki butuh guru. Nggih menika ulama ingkang dhewe ora bisa kudu golek kiai sing bener-bener iso dadi panutan. Nek kiai ne temen iso dadi panutan sing becik, akhire dadi panutan sing apik. Cara Semar Badranaya akhire ndadekake Pandhawa 5. Pandhawa 5 niku satriya sing mepenake nggone do wajib 5. Niku Pandhawa 5. Kan nggak ibadah. Lah nek golek gurune kuwi ngono kleru ya bahaya. Golek guru kok senengane provokasi. Akhirnya nyontoni apik, malah jalan kesesatan. Akhirnya ya koyo ora ono. Kiyaine kleru kok. Tidak jono. Pamane pate jenenge sempuni. Donya ya nggih apa boten? Nggih. Mula diarani dadekake Kurawa niku tegese manungsa sing kurang wasta. Kurawa. Lho wayang niku gambarane wong urip kok ngomongan. Wong urip niku donya niku yo enek sing apik, ana sing ana sing ala itu gambaran dunia khayalane dhewe. Pengen dadi Pandhawa 5 apa pengen dadi Kurawa ki yo bangsane jur-jur niku. Sama Duryudana Durgani Durbuka sak piturute kuwi. Menawi Pandhawa 5 Puntadewa Werkudara Jatawarna lan Sadewa niku sing ngomong Ki Lurah Semar Badranaya. Mula yo bener. Lah Semar niku bathuke jembar. Napa ahli ilmu, yo ahli ibadah, yo pinter tapi ibadahe yo sregep. Dari pemimpin ki yo kados mekaten. Dadi kudu bisa maringi contoh ingkang sae. Boten namung dunyane tok, tapi yo kudu agamane barang nyontoni sing apik. Dadi penake sebab dadi pemimpin iku ana tanggung jawab sing apik dhateng ngersane Gusti Allah. Kula gak ada pemimpin ora mau ngejak wong ibadah kok. Lah repot. Akhire besok padha-padha disuwuni bertanggung jawab. Semar lho niki ahli ilmu yo ahli ibadah. Semar niku gambarane mripate kriye. Wong niku yen kepengin Semar lambene sekolah Semar niku kedere kudu bisa mripate. Napa to gambarane mripate kriye jangan suka melihat kejelekan orang lain. Pejabat saiki ora kok gajah di pelupuk mata tidak kelihatan tapi ku mati seberang tampak lali karo dosane dhewe tapi pinter metani dosane wong liya. Padahal ngapunten ibadah sregep salate rajin sedekah bener tapi sombong rumangsa paling bener dhewe swarga nami dino bos. Jangan mudah menilai ibadah atau dosanya orang lain walaupun dia ahli maksiat sekalipun. Seolah-olah dia pasti menjadi ahli neraka. Akhir kehidupan seseorang kita nggak ada yang tahu. Allah berhak memberikan hidayah kepada siapa saja yang Allah kehendaki. Walaupun itu ahli banget bu. Sekali-kali masyarakat tapi mau kali ibadah. Allah kan sakit
mulai terjadi. Kita membaca. Nah, jangan merasa bangga dengan ibadah kita. Aja rumangsa wis sregep ibadah, salate wis rajin, majine wis jos, jamaahe gak tau keri sedekah banter. Terus akhirnya nopo? Akhirnya dadi wong kang sombong rumangsa paling resik dhewe. Kaya seolah-olah mesti mlebu swarga dhisik dhewe. Akhirnya suka merendahkan orang lain. Apa meneh entengake seneng menilai buruknya dosanya ahli masih bahaya. Sebanyak apapun dosa bisa terkikis dengan taubatan nasuha, tapi sebanyak apapun pahala bisa terhapus hanya gara-gara sebuah kesombongan. Kenapa bedanya? Apakah derek bisa sugih, kawruhan pangkat derajat, pinter, kondang, sehat, niku sing maringi Gusti. Kita hanya hak pakai bukan hak kami nek mulo kudu ngati lho mripate ngriyip. Nek anake derek niki mripate gelem ngriyip. Belajar husnudzon aja kakeyan suudzon. Aja namung pintere ngelok emak tapi ayo monggo gelem kok introspeksi diri. Apa maning aja sok seneng payu dosane wong liya, aja sok seneng metani salahe wong liya. Apalagi duweni ilat kok diberasan-rasan jenenge ilat kok senengane dienggo gibah. Enten apa mboten? Ana ya kok. Jarene belum salat mungkin rok yo dene. Warkapni wajib purni. Terus kali kula ya Allah, nyuwun ngapura ya Allah, tutup aib kula ya Allah. Tapi kali bar salat ya Allah, wong iya nek ngono kuwi. Orang tentrem yakin. Tapi kalau nggak suka melihat kejelekan orang lain, mau introspeksi diri, insya Allah ketemu sama baik lambe niki iso esem wis ora samar. Kaya dene iki ora semar Bodronoyo, kula dijenenge semar esem wis ora samar. Semar digambarake wetenge gedhi. Pokoknya gedhi minike gedhi. Iki gambaran ing marsa Sutulodo, ing madya mangkon kamsa tuwuhi handayani. Di depan mampu memberikan contoh teladan yang baik dan benar, di tengah-tengah mampu memberikan keadilan, kasih sayang yang sama rata, duduk sama rendah, berdiri sama tinggi, lambat oyot bercindir banjinadan. Di belakang mampu memberikan bimbingan, bombongan dan juga dorongan. Minike gedhi tegese napa? Dadi pemimpin kudu bisa ngayomi lan nyepi. Niku Semar Bodro kayane ndadekake Pandhawa niku satriya sing ora sing ngepenake ibadah lima. Ya Pandhawa lima ki ya ana Puntadewa Werkudara Janaka Nakula Sadewa. Niki gambarane napa? Gambarane rukun Islam. Lho Pandhawa ki Puntadewa niku ngaten. Puntadewa niku jan-jane gambarane awake dhewe teng alam donya. Gambaran pengene-ngene dadi wonge api kaya apa wae pasti ada titik kelemahannya. Api kaya apa wae tapi mesti enek-eneke. Ki napa bener? Jenenge Puntadewa ki wonge anteng. Wis ora kaya ngomong. Jujure pol. Mbok disogok piro wae jujur. Ora tau borok, ora tau ngapusi. Niku Puntadewa. Tapi sapi-apike Puntadewa kalah. Ya tetep ono kelepahane. Puntadewa niku sabare karuan ora tau kesuwuk. Digodha model kaya apa wae jan sabar ngono. Suka memaafkan niku
baperan, gampang terbawa perasaan, akhirnya mudah emosi, gesek sithik wae kesimpulan. Enten apa mboten? Oh, jangan kok disenggon, nyawang rezekine wong ngameri. Enten mboten? Biasane wong urip sedang gak tentrem yo ngono kuwi. Nekane nyawang rezekine wong. Saingan sithik ngene wah, atine langsung panas. Dadi buta. Sama tanggane tuku kalung bingung. Tanggane tuku benang awake meriang. Ora padha tuku pasir langsung panas tanggane napa niku munggah pangkat darah tinggine kuman. Mas belum tanggane wae dhewe. Perasaan kuliah kuwi ora lulus, kok iso munggah pangkat. Kok iso anak-anak kali salah tanggane tuku apa kok darah tinggine kuman. Ayane perasaan kok ora tau ngerti wong iki juga nyambut gawe apa sugih. Ora ngerti kali dodolan warisan. Perasaan jenenge pas kalau doain tanggane pakai cewek karo bojone kali tadi tuh kok jelek. Ya tapi bojone dari kalau pakai itu kok kamu. Besok iki udah ngene yo, Mas. Tanggane pakai cewek lu Mas pasti lagi 2 tahun wis gak mau pakai cewek. Kok karo misalnya aku lo Mas tapi misalnya ini apa bahasa ini lu tapi tak pergi sama yang aku kepinter aku beri posku. Tapi aku sampai ada lupa tak sama kebetulan lo macam pada suka demo. Tapi aku bergetar. Tapi tak pergi sama yang tapi sampai aku apa-apa. Yang kecil itu yang kasih apa-apa. Aku tuh mau kalung ya kan dia. Bareng karo bojone di rumah mau kalung isu-isu nyampun nerangkan anak lamben. Pamer. Tanggane tuku kontok kambine yang bertangga. Kalau Mas tanggane rakyat dhewe kali saja kontok karo bojone PC. Saya ganti, motor akan digawe, dulu akan dibagi ke primen, wong ini tak gawe ngene sama yo tambah sehat, bensin yo mesti tak tosi, bensin kok tambah panas, iki tak gawe pengajian masih iso budal mulai tak nek disenatan. Nyami pekel, akhirnya mulai pengajian salah kesel, saya nggak cepet tak ngomong, lah motornya tak nek disenatan, gawe nek bengkel nuntun, gawe jelalah, dadak lane kena paku pisan. Betul aku, ada ganti kafe, ganti apa deh? Ganti busi, ganti ganti. Kenapa kok ganti busi, ganti ganti? Bisa kenapa? Ganti busi, ganti segini boli, iya, akhirnya artinya bisa panas, nyambung kayak bikin bentol. Syukuri apa yang ada, hidup adalah anugerah. Jalani hidup ini, melakukan yang terbaik. Sabar, lah bukan diwewe-wewe. Sabar, jujur, temen, tapi ngaku jadi buta. Tapi juga ada keburukannya. Keburukan
barang nanti tak bojone barang itu piye. Anane kok wong murid ki kono lho jeneng nyambak ki potaken. Ki nek pengen selamat, iki yopo-yopo iki. Aja sak seneng limo, main makan maling minum, main ki judi demi kartu duit atau nomor jadi untung masuk langsung liyane. Lagi untuk bayaran tiket wae kok langsung dibalik akhirnya bareng kentekan duit kalah sisa bingung boleh utangan akhirnya kancane wene sing utangi apa baik didol apa duwe